Assalamualaikum. Sugeng kepanggih malih wonten ing pembelajaran basa Jawa. Dinten niki kita sinau babagan huruf aksara Jawa. Huruf aksara Jawa niku dimulai saking huruf H lan diakhiri karo huruf Ngo. Huruf aksara Jawa H. Salanjute No. Terus Co. Salanjute meneh Ro. Ko. Terus Do. Salanjute To. Terus huruf So. Wo. Huruf Lo. Terus Po. Do. Jo. Yo. Salanjute Nyo. Terus yaiku huruf Mo. Terus Go. Bo. Terus To. Lan sing terakhir yaiku Ngo. Saged dicermati nggih tulisane aksara Jawa sing sampun diwaca kala wau. Menika wau huruf aksara Jawa ingkang sampun kita pelajari. Tugase yaiku tulisen huruf aksara Jawa lan unine ing buku tulis basa Jawamu. Cekap semanten pembelajaran dinten niki. Wassalamualaikum.